Oh iya lali aku. Saya ngabari KN. Sebenarnya orang metu. Sopo to nelpon ae iki? Ganggu wong turu ae. Ya, kowe kok muni ae. Kowe mau angkat iki duit baik iya. Halo. Piye mau? Nomormu ira metu iki, sing metu 66. Hah? Nomornya 66. Wah, kualik berarti. Piye tuh dukune mambungi kocelok lanang. Bagian anak-anak. Seleper se dukun. Ngono kuwi resikone. Dukun cabul. Kadung tak duit toka aku. Bayarin dukun. Nukane rokok parlak ya. Alah, sudah mau mendayu. Goblok dukune lek ku yo. Wes. Oh, ya. Wis. Apa saya pentol. Nomor tuh. Aduh. Cacing nih jero weteng wis muni iki piye iki? Wae sarapan iki, entar wis isuk ya. Sarapan iki lah. Iki cacing dalam perut iki karena gendong diseni nyai. Wis ora. Kok amune kecil-kecil gini? Mampus kok kuwi. Tempe gosok enak, mosok gosok ora enak. Mangane pada kering. Mantap. Mambu rasa sayur iki. Mambu ora tak anget soalnya. Ora, alhamdulillah sayur ora mambu. Nikmati kae. Terus aja dinikmati ya. Senajan sego gosok wis ra apa-apa tak nikmati kae. Tuku iwak ora kuat aku pasang nomor ora tau tembus malah sing metu songo-songo bajingan. Songo-songo 66. Halo. Apa iki? Oh, api ya bos mandor batu bara. Apa? Penggawa otong. Arah ndi? Banjarmasin. Lah kapan mangkat iki? Oh, engko bengi. Oh, alah. Ya. Aku anu makan saiki wae ya. Wis, wis sarapan ya. Aku sudah botak tapi sore. Guys, tak kata aku ora ndelmu belas-belas yo. Ayo belas tantangan aku. Tak togel. Guys, ngawas saiki tak ono. Tau. Ayo. Alhamdulillah, rezeki. Ora ketemu kapal otok. Mas. Oh, alat kuda ini. Iya tapi apa? Sama Aja saya. ning ndi ya ning ndi? Ada kerja. Asa ning ndi? Alah muat batu bara gone Banjarmasin. Ini iki makan. Iya, ditelepon bosi mungkin kita mangkat. Mas apa itu? Ora iso dia bilang piye kadung janji karo bosi ya. Nah, tapi Oh, ora dadi anu mayane. Wis. Assalamualaikum. kan besar no gelae to. Ora
lah tuh Dek karepku ki ya pengen golek kerja halal tapi saiki golek kerjaan yo angel. Ya wis dindak dhisik no gelek golek kerjaan sing halal kono lho Mas. Yo lek enek ngono ora enek sing ngabar-ngabari enek kerjaan sing halal ngono ora enek lah kecuali iki. Ya golek sik lah. Dek iki yang nggo disambian no. Iki sesuk tak golek ngajar teko-teko kanca sesuk. Ya ora sesuk-sesuk to saiki Yo lho, Mas. sabar to mosok saiki to. Ya iya to saiki kudu wani. Kaya pemo. Turun cewek ndi ya Cak. Biasanya ngetengi wedokan aja kayak. Aman aja gak ngono. Terus aku sing ora betah Mas. Yo sabar to Dek. Kenapa iki? Kenapa mau turun itu ame? Lu kowe kapan balik? Kapan nek murah bimo? Jangan-jangan gendaanmu iki. Ngawur aku. Nyapa aku bojone aku gendane. Iki bocah galak temen iki. Sabar to, ini enggak oleh karo tamu kuwi. Ngambok. Galak temen. Lek nek rancang koyo ngono kae galake. Koyo macan akar. Kadang-kadang iki anjing ledis di mana. Mosok iya. Lagi galak berarti malah. Macan ini macan bau. Wow, jelasnya. Dek, kekno kopi Dek, loro. Ora nek kopi. Teh. Ora nek teh. Bali yo Mas, timbang repot kene kene iki. Temenmu jaluk kopi ono teh ra oleh. Kae mau ngerti dhewe wis bar ngapok. Ya iya to jelas koyo ngono to. Temen awakmu di bojo koyo ngono awak tak ya. Ora lho, iki mau ki kapan balik balik. Ora kerja-kerja apa ini muat balik negara. Lebih dari sukses ora. Ya lah kita tambah kiri. Dari kono lho. Kursi aku sing wong ayo. Mau tau dia seperti Saiki aku yo mau tenan. Aku kandar iki saiki sekolah jura-jura. Saiki tetek ngapi ku malah cemplung selama 2 tahun iki. sebenarnya stok gede dilereni ya mau seragam tidak lebih seragam kemajuan lebih oke lah ya. Nah iki lak cara golek kerjaan. Kaya awakmu iki contohnya seperti ini enek. Golek kerjaan mung dihapus-hapusi wong ngene iki liar piye. Jalan balik terus anu tak balik aku kang tak juga ya Kesusumen lho iki. iya Oke, orang terang habis anu bus.